Selasa Kliwon iki? Wonten, Pak, niki. Malam Selasa Kliwon. Oh. Lah malam rebone nemoni aku. Bapakmu ki, Mas Gareng, aku ki dalan nang kene wis kesel mbok anakku kok nyusul. Kuwi takmu. Kowe lak sapa aku rebo. Kuwi kemis ora metuki, kemis leren. Ora kusike. Wong lek le nemoni aku Selasa kok nang nggonmu rebo kan spesike dhisik aku sik. Iya, ning kuwi kuwi apa ki pesane dihapus. Pesan terakhir ya rebo kuwi. Golek dalan cadangan. Ayo wis yo, sik diyo kowe karo aku. Ora kudu lara. Iki waras wiris dalan mudun teksek akeh. Hati-hati. Iki mulo kari iki. Ini salah satu rahasia ilahi. Ora iso dipethek, aja sombong, dipeh wenom terus suwe ngono, urung karuan. Kok tidak harus yang tua dulu lho. Bluluk kae sing cilik wis tiba. Tiba.